angsal pedamelan apa dereng, Pak nih? Ya sing gedhe pangapuramu ya Nyi. Yen aku durung entuk gaweyan. Kamangka aku wis tekan kono-kono, aku takon karo kanca-kanca. Jawabane padha wae. Yen durung entuk gawe, isih padha nganggur Nyi. Lajeng kados pundi, Pakne? Menawi pekawis nedhi kemawon sawontenipun nggih wonten. Ning butuhe kira ya ora mung kuwi to, Bumi. Lah inggih. Lah inggih, Pakne. Aku tak kondo. Yen urip ana ing desa sing paling abot kuwi pancen lumrahe wong urip. Lah inggih niku to, Pakne. Langkung-langkung menawi anake dhewe njaluk duit pisan pindho ora menehi, ora apa-apa. Kaping 3 nembung arep menehi, arep jawab ora tega. Arep menehi ora duwe sing nggo menehi, Pakne. Sing ngrasake kaya ngono kuwi ora mung kowe, Bumi. Ning aku ya ngrasake, aku ngrasake susah. Ning ya kepiye meneh? Kahanan kaya ngene pakebluk durung rampung-rampung, Bumi. Lah inggih, Pakne. Mbak. Ana apa to, Nduk? Teko-teko kok ulate jegadul, ora nyenengke ngono kuwi iki ana apa? Mangkel aku. Mangkel ki kenang apa to, Nduk? Niku, Pakne. Ngeleh apa kowe? Kula wau niku DC kanca kula, Pak. Ya, Turene sandangan kula niku elik. Gak kula nggih DC. Ture kula niku anake wong kere, wong ora duwe, Pak. Pripun niku, Pakne? Nek ngoten niku. ya sing sabar ya, Nduk ya. Karang ya kahanane wong tuamu ki lagi kaya ngene. Yen sesuk bapak cekel gawe duwe duit, mesti apa sing dadi pepenginanmu mesti bakal ndak pinangkani. Bapak niku kembiyen kok namung sesak sesuk. Iya. Pengen saniki kok Mbak ana tutumbaske sandangan. Ya mergo kahanan saiki kaya ngene ya, Nduk ya sing sabar. Bapakmu sesuk lak yo nyambut gawe. Kula isin kalih kanca-kanca kula, Mbak. Ya sing sabar ya, Nduk. Kahanan lagi kaya ngene. Yen ngono aku saiki tak golek gawean, golek duit. Ning yo kepiye meneh? Kahanan lagi kaya ngene. Bapak niku kalih simbok padha wae, padune mboten purun numbaske sandangane kok. Kutong menika tebih lho, Pak. Sapa ngerti? Yen aku tekan kutha Goro, aku besok entuk gawean nyekel duit lan kowe lan Raminten mesti ndak kirimi duit. Yen aku kangen karo kowe karo Raminten. Aku mesti bali nggawa duit kanggo nyukupi keluarga. Lan nukokke sandangane awake dhewe. Lan nukokke sandangane anakmu Raminten sing wis suwek-suwek kae. Inggih, Pak. Kula pitados kalian panjenengan. Namung kula weleng, Pak nih. Ingkang atos-atos ampun neka-neka nggih, Pak nih. Tembungmu nggon neka-neka iki kok wis ajak sujana karo aku. Mesti ke Semelang. Yen aku golek wong wadon liya. Boten, Pak nih. Tresna kula niku namung
sepindah kalih panjenengan kemawon. Ya wis, yen ngono aku njaluk pamit. Aku bakal budal oning kutha Goro. Ya mung dongakno wae. Muga-muga penjangkaku bisa kelakon. Lan kowe kudu iso njaga anakmu ya. Nggih, Lan Pakne. kowe kudu iso njaga Momah. Mengko yen anakmu suminten takon aku. Wis omong bae. Yen bapakmu golek gawean ana ing kutha Goro. Wis aku njaluk pamit lan njaluk pamit. Monggo Pak, kula dherekaken. Ya wis, aku njaluk pamit nih. Nggih. Bune. Ngapa menapa Pakne? Mbok leren sik to. Apa to Pak? Wong nampas ke mriku. Dugi mriki man kok kakean sambat wae. Ayo, kesel ta Bune? Alah kesel iku jenengan nandhangi gawean apa, Pak? Lah wong nampas ke mriku lho. Kula wis wong wedok seket-seket kok. Jenengan riyen apa Pak nih? Ya leren sik to Bune. Oh nggih, mboten napa-napa nek jenengan ajeng laran sithik mboten napa-napa. Ning ampun dangu-dangu nggih Pak nih. Damelan kula niku teng griya tesih kathah, mengke mindak sonten. Oh, alah. Wong wadon iki nek lagi keturutan. Larisan nggone blonjo we lemplaku ibut kaya-kaya ora ndek udel. Jenengan niku lho Pak nih. Kok ket wae gremeng mawon. Ngomong napa saking mriku dugi mriki mon kok sambate kaya ora karu-karuan. Jenengan saya Pak nih. Ajeng leren. Lah nggih. Yen jenengan leren mawon rumiyin. Ning ampun dangu-dangu mangke mindak dugi sonten damelan kula teng griya tesih kathah mangke jenengan mboten purun bantu kula. Iya, kowe seneng. Lah aku senep Bune. Jenengan niku nek ngendika lho. Jian, ngabangke kuping. Nek ngendika niku dipenggalir riyen. Kok waton lho. Kiai kakung kok nek ngendika waton. Lah, piye meneh? Napa? Lemune laris. Lah aku ora tok cekeli duit. Aning mah kok tok kon nyekeli bokok. Bokok nika jenengan iki seneng kok. Kemindil-mindil ta? Ayo, piye meneh kebutuhane, Bu? Alah, nggih mboten sangoten niku. Ora Bune. Napa meleh? Iki dina apa to? Kok kaya dina iki anggone dodolan rame. Jenengan niku kok kon mriku napa pripun? Iki lak dipun iki to Pak nih. Lah kok menyelengi dina wae kaya mikir negara. Lah ya piye meneh? Lah wong ya Pripun? ora tak cekli duit, mbok seneng-seneng kok. Jian. Piye kakung kok ning ngendika kok ngabangke kuping ji. Piye iki Bune? Menehno bandamu. Yen ra gelem, tugel gulumu kowe. Krungu lagi. Bune, piye iki? Jenengan niku lho Pak nih. Wis ngono. Kakung kok malah kula sik dijokke. Lah jenengan Saiki lah milih aku wedi Bune. Kowe milih aku apa aku kanggo kowe? Waduh, Nggih. kowe kuwi arep begal apa ganjen? Yo kabeh to Kang. Ya entuk bondo, ya entuk Ayo kula bandamu. Waduh, pelang. Jaluk. Yo Kak. Bandamu. Yalah. Urip ning desa ora ning kutha padha wae.
golek gawan yo angel. Aku arep bali ning desa. Mesti dadi rasaning tangga. Mergo aku durung entuk gawean. Aku ora tega nyawang anak bojoku. Nanging aku ora bali. Banjur ning kene arep ngopo? Mangan apa-apa mung sarwa tuku nganggo dhuwit. Jebul isa penak urip ning desa nek tak pikir. Kae kok ana pawongan. Pawon iki sajake nyubriyane banget. Yo. Kae wong kae bakal duwe sedya ala kae. Yen ngono wis tak cegate ning papan kene. Ayo. Sopo kowe iki sana? Wah, ini nyegat lakuku. Aku Kisomo. Kisomo? Yo. Sopo aku? Ngerti? Aku durung ngerti kenal bae lah bisa. Tepungno. Ya iki sing ning Suralawe, tetep boleh para begal. Yen ngono, kowe sing tansah gawe ora tentreming kawuling utara. Yo, nek kena tak prenggake becik. Marenono nggonmu tumindak kang nerjang syarat nyingkiri bebener. Ndak suwanke ana ngersane ingkang sinuwun. Ora iso. Mergo kowe dadi pakaryanku, ya kuwi begal rampok wis dadi gaweanku. Dadi ngono. Sing jenenge wong tumindak kuwi padha karo nandur. Yen tanduranmu apik, besok bakal temu apik. Yen tanduranmu ala sik, besok bakal temu ala. Mula marenono. Ora urusan. Mula kowe manut apa ora? Ndak suwanke lan kowe minangka sukertaning donya iki. Temu kowe nyowanke aku sak kanca kancaku yen kowe bisa ngalahke aku sak kanca kancaku. Yen iso ngalahke aku kene kowe. Golek gawe ning kutha Goro di sana. Mula yo isa kumbut gawe mung begal ngerampok kaya mengkene di sana. Yen ngono lakon
bapakmu kabeh padha karo lelakonku. Aku sak tenane mono bakal sowan oning Mataram golek gaweyan. Nanging ewa semono aku go durung entuk gaweyan. Mula yen kowe kepengin urip, kowe kudu manut apa sing dadi reh perintah. Ewa semono yen kowe ra gelem marene tumindakmu malah kepara ora gelem marang reh perintahku, kowe kabeh bakal ndak suwanke aning Praja Mataram supaya kowe entuk paukuman awit pakartimu kang nesta kang jejebik jagat iki. Duh, Kisana. Aku njaluk kawelasanmu, Kisana. Mula yen kowe njaluk kawelasan karo aku, kowe kudu manut aku. Iya, kepiye? Yo, saiki kowe kena begal maling ngerampok lak sak pinunggalan. Nanging aku sakit dadi pengarepmu. Dadi yen kowe entuk bondo-bondo sak perangan kudu diwehi ngegak. Saguh ora, Iya, saguh Kisana. Yo, nek ngono wis ngadeg. Ngadeg. Sadurunge aku manunggal sedya marang kowe kabeh. Aku tak takon. Yo, Banjur jenengmu kuwi sapa? Yo, mangerti yo. Yen aku iki arane Suralawe. Banjur iki adi-adiku Surawelang, Surawadung, Surakandung. Oh, Suragandung. Iya. Oh. Ya. Ya yen ngono, wis aja kesuwen saiki andum gawe. Kowe tak pasrai ngerampok oning sisih lor. Aku sing lor? Yo. Yo. Banjur kowe Surawelang. Kowe ngerampok siring wetan. Nggih. Surawadung Nggih, Kang. ngerampok sirih kidul. Banjur kowe Suragandung. Nggih. Kowe gawe rusuh. Yen ana wong liwat jaluk bandhen ora gelem dipateni. Yo, Kang. Oning sisih kulon. Yo. Ya. Yen ngono aja nganti kesuwen. Ayo, ndang tidak. Ayo, semangat. Yo, Kang. Kan mau kok dandan-dandan, dek dandan blingir. Dek klambine kok apike raja, mak ki le mundhut ning endi to, Nduk? Cahayu. Niku rak seneng banget to, Mbak. Niki sandaran kula apik, ngatumbas ten pasar Pranggan niki lho, Mbak. Apik to, Mbak. Pas dinggone ngawakmu mungkin ya. Cocok iki. Mungkin. Loh. Dodok-dodokmu. Lawan ke sapa ya, Nduk? Coba giliran, Nduk. Nggih, Mbak. Bapak. Bapak. Bapak mriki, Pak. Aku sing bali bune. Bokne, Aduh. Bapak. pamitan. Seneng banget aku, Mbak. Bapak. Iya. Mulih, Mbak. Bapak mulai nggawa buntelan kuwi. Buntelan apa ya, Nduk ya? Yen tak rungokke saka njaba, kok sajak gumyak gayeng ki kek do ngrebuk apa? Niku Pakne, anake jenengan niku lek dondan-dandan klambine gonta-ganti. Gek kan mau kok kemayune Raja Mak niku to Pakne. Lah ya ayu ki ya turun sapa? Dasar bapakne ya bagus, ibune ya ayu. Nggih Pakne. Umpama dandan ya mbok yo ben lho. Anak awake dhewe ki wis akhir dewasa. Kejaba wis wektune mengko wanti priya. Bapak niku senengane bebeda kula, sami kalih Simbok. Lah,
Pak, kok biasanya niku sewulan sepindah kok. Mantuk kok niki kok dereng enten sewulan kok empon mantuk niku. Wonten menapa, Pak? Ngene, Mbok nih. Nalika semono aku wis tau janji dan aku kangen duit aku bakal bali. Mula rene aku wis kangen aku bakal nggawa oleh-oleh. Ayo Apa iki ya, Nduk? Ayo mak permisi apa ki ayo. Iki apa ya, Nduk? Wes. Mas-masan paling ya, Nduk ya? Nah, ayo bukaan. Buka, Pak. Yo, Iki klambi. Kalau iki klambine lambi. Cocok iki, Mbak. Kalane oke banget ki, Nduk, Mbak. Wah, seneng ya, Nduk, nek Bapak Bali ya, Nduk ya. Mesti nggawa ngene iki. Iso dhewe iso gonta-ganti mas-masan ya, Nduk ya. Mbak, apita, Mbak? Oh, oi. Wah, tambah ayu anakku wedok nganggo mas-masan. nah, Apita, Pak? apik macam bapek tambah ayu. Nggih, Pak. Golek golek pria ya. Bapak niku. Ning kuwi kok nggo kenone aja nganti ilang ya. Sebab kuwi barang sing larang emas. Kuwi 400 gram lho nek nganti ilang. Waduh, cilaka Iki nek openi golek sing angel, tenanan lho, Nduk. Bapakmu len golek ki kangelan nek kutha kono ya, Nduk ya. Nggih, Mbak. Nggih, Pak. Ya wis, Dam. Ya endang kono. Nggih, nggih, Mbak. Wes, wes. Rasa repot-repot. Pripun ta, Barang Pak? aku sadurunge bali kene mau, aku wis tuku wedang ning warung. Karo wis Nonton iki kados menapa to, Pak nih? Didamelke wedang kok mboten turun. iki ngene. Mbokne lan kuwe ra ngundang. Nggih. Dina iki aku ra ana karo kanca-kanca gerak rembug nggone nyambut gawe. Nyambut gawe supaya badan awake dhewe kuwi saya akeh. Nek saya akeh ya padha seneng kok. Nggih, Pak. Seneng ta, Pak? Mula umpama aku ninggalke kanca-kanca nggone ngrebug gawean aku rak yo ora kepenak. Yo mula saka kuwi wis sak loro tak tinggal sak betara ngene mbokne. Kuwi kudu Nggih, Pak. hati-hati. Nggih. Kula tak atos-atos, tak ngopeni anak wedok. Kudu bisa njogo. Mbokmu yo Nggih, Pak. nek dikandani aja sekecap ya sekecap yo. Nggih, Pak. Ya wis aku tak mesti nggon. Ku lebih gawean sih ya. Nggih, Pak. Nggih, nderekaken nggih, Pak. Ya. Atos-atos nggih, Pak. Ya. Ora, Nduk. Bapakmu kuwi nek wis seneng nyambut gawe ora gelem leren, Nduk. Adewe iso dadi nganggo mas-masan sing akeh kaya ngene iki. Bapakmu kuwi, Nduk. Nek wis lempeng nyambut gawe ora gelem leren, Nduk. Nggih, nggih, Mbok, nggih. Iya, mulih mesti nggawa mas-masan klambi sing apik kaya ngene iki. Lah ya marai nyenengke awake dhewe to, Nduk. Kula seneng banget, Mbok. Nek bapak kesan iku to, Mbok, beto mas-masan kathah. Iya, Nduk. Bapakmu ki, Nduk, nek bali nggawa ngene iki nyenengke tenan ya, Nduk ya. Nggih, Mbok, kula nggih remen. Iya. Sopo kae, Nduk? Kok Buka, ana ae. dodok-dodok. Apa kae sopo, Nduk? Coba giliki, Nduk. Sopo kowe? Kowe sopo?
Kowe rasa perlu ngerti sapa aku. Sing baku bandamu kabeh penen aku. Aku orang duwe apa-apa, orang duwe bondo aku. Kuwi butelan ke apa yang dibodoh? Iya sik nduk, tak jikoke bondo. Anak aku bondo, anakku aja. Ayo, apa entoke? Timbangan ambak pakai. Anak bojo. Anakku. Wong. Iso kok. Sing ngonangi aku. Menyambut gawe oleh sisi wetan. Apa wis entuk-entukan bondo Ketiwasane Den kula Iki mboten kosopi? angsal. kepiye Mau konangan kowe rantuk gawe? mboten. Setan kowe. Kowe tak pasre meng golek bondo ngerampok. Ora entuk gawe. Dek napa nek njaluk pangan mangan tak oke iso jeblek kaya ngono. Setan. Baby, Nah, kowe entuk gawe apa ora ngapunten kula nggih sami kali pas Surawadu mboten hasil. Dadi kowe rantuk gawe. Pasre. Ampun Kang, ampun. Bapak dokter nyepelek ke aku kowe. Ampun. Setan kowe. Ampun Kang. Suruh gandung. Waduh Kang aku yo ora. Kowe prendas-prendus. Kowe yo rantuk gawe. Ora entuk Kang. Agar ngobong omah. Wis konangan sing duwe omah Kang. Jare kowe iki wong sekti sing mandra guna. Ora tejas tapak paling pandhesan Gundendra. Lu ngadepi wong desa. Kowe Sing duwe omah Kowe- rung kowe turu rantuk Kang. gawe. Blas kowe. Ora ngono kuwi. Wis ora ana gunane kowe dadi kandhanganku. Marake nesu kabeh. Blas kowe. Nek rantuk bondo njil sing kok pangan apa? Sing kok nggo nyukupi anak bojomu apa? Apa kok pakani watu? Blas. Blas. Kang ampun. Jangan tak pateni kowe. Ampun. Kepiye? Nek ana lakon kaya ngene iki. Jen ora entuk bondo. Aku yo duwe keluarga, yo duwe anak. Ning kene ngopo? Kowe ra entuk gawe. Kowe nyepelek aku kowe. Heh. Ki banjur kakangmu Suralawe. Heh. Apa kakangmu Suralawe? Ojo-ojo kecekel iki, heh. Hah? Weh, kene iki. Ora sak perlu kowe nesu karo adatiku. Lah anu suwe kepiye? Wong tak pasre golek bondo ngerampok. Ngerampok kuwi barang sing gampang, ora entuk gawe. Jenengan entuk bondo ning njur kepiye? Wis ora usah dipikir. Anggone Surawelang, Surawadung, Suragandung oleh gawe. Iki lho, aku wis oleh hasil sing luwih akeh. Iki cukup kanggo mangan 3 sasi. Awake dhewe kabeh mangan gedhen. Iki lho, Suralawe. Kucing ngono. Kucing ngisor. Piye? Goblok. Lho, piye? Ora bakal nguci wali Iki Suralawe. emas. Iya. Iki emas 100 gram. Kang gede kuwi. Mula saka kuwi ketanggo makan gedhen. Oh sik. Kuwi banjur Piye? Dino baru olahan gedhen kok malah bingung. banjur nggonmu oleh-oleh ana ning sising ndi? Ayo aku ning desa kene lor kono. Neng kono ana omah wong sugih. Oh iya, Kamu kok isine memang wadon loro. Kebeneran pandane aluk kabeh.
arep tulung-tulung ibang aku konangan pak pateni kabeh kan. Rampung. Surlawe, Piye kan? mengerti yo. Wong sing kok pateni kuwi anak bojoku. Kowe tegel mateni anak bojoku. Loh, aku ora ngerti. Kowe setan. Wis, Aku ora trimo perkara iki. Kang, wis. Kabeh kuwi ora ngerti. Saktenane awake dhewe kepiye keluargane awake dhewe, Kang. Banjur kepiye nek kaya mengkene iki bisa? Mbokmu raminten. Aku sing luput raminten. Aku njaluk pangapura raminten karo kowe mbokne. Mergo tumindaku kowe dadi banten mbokne karo anakku raminten. Mulane datar pisan kowe dadi banten mergo sekop tumindakku. Yang ngono kanggo panebusan kabeh kaluputanku, aku bakal marani kabeh tumindakku kang nesta kang nerjang sarak nyingkiri bener. Wes muga-muga kowe entuk pangapura ning ngersane Gusti, lepas paramu jembar kuburmu lan diapura kabeh dosa-dosamu lan ditampa kabeh kabecikan lan dipapanke papan sak mestine ya mbokmu lan kowe anakku raminten sing tak tresnani. Wes Surlawe Piye Kakang? karo Sula Melang awake dhewe kudu masrahke tumindak awake dhewe ning Mataram. Awake dhewe kudu dandani tumindak sing ora bener supaya dadi becik, supaya uripe ora kecilik. Yen ngono aku dadi wong kang cilaka. Dadi wong kang cilaka rekoso rekasane wong. Wis mulo awake dhewe saiki pasrah bongkokan ning Mataram. Dimarani tumindak awake dhewe sing ora bener kang tansah bebitung gar ora tentreming praja Mataram. Wis ayo Iya, Kang. tuturi karo aku. Manut kowe, Kang. Ayo tuturi aku ning Mataram.